Apa awakmu wis teko Nawang Wulan? Ing sawijining tlatah tanah Jawa sing subur, ana nom-noman sing jenenge Jaka Tarub. Dheweke manggon karo ibune ing desa cilik ing pinggir alas. Sawise ibune tambah tuwa, Jaka Tarub luwih sering ngatasi akeh penggawean. Dheweke nggarap sawah tinggalane bapakne sing saiki wis sedo. Bapakne mbiyen minangka pawongan sing sregep. Dheweke uga nggarap sawah dhewe kanggo nyukupi kabutuhan kaluwargane. Saliyane kerja ning sawah, bapakne uga sering bebedak kewan ing alas. Dheweke nularake pakulinan iki marang putrane. Jaka Tarub uga dadi prigel mbeburu ing alas. Ing sawijining wengi sawise kerja ing sawah, Jaka Tarub turu ing kamare. Dheweke ngimpi ana ing sawijining taman sing apik eram. Ing taman kuwi, dheweke samar-samar weruh bocah wadon ayu nganggo klambi abang. Saking ayune, dheweke katon kaya widodari saka kayangan. Jaka Tarub kenalan karo cah ayu iku lan banjur dadi manten. Impen kasebut ninggalake rasa kang nancep jero banget, nganti nggawe dheweke mesam-mesem dhewe sedina muput. Ibune rumangsa ana sing katon sulaya, banjur takon, "Kowe iki kenapa to, Le?" Banjur Jaka Tarub crita karo ibune babagan impene. Aku ngimpi dadi nganten, Mak. Ibune rada kaget, merga ngimpi dadi manten kuwi pratandha kang kurang apik ing kapercayan Jawa. Nanging babagan kuwi ora diomongno marang Jaka Tarub, kuwatir tumus. Ing sawijining esuk, Jaka Tarub pamitan lunga marang ibune kanggo mbebedak kewan ing alas. Udah dhisik ya, Mak. "Ya, Le, hati-hati ya, Le." Kanthi ati sing bungah, dheweke nggawa menjangan kasebut mulih kanggo digawe lawuh keluarga lan dibagi karo tangga teparo. Nanging rasa bungah kasebut nyatane ora iso awet suwe. Dheweke ngonangi omahe kebak wong. Dheweke dipapak karo kabar sing ora dinyono sadurunge, yaiku ibune wis sedo. Dheweke getun banget amarga ninggalake ibune dhewean lan uga merga durung bisa nggawe ibune seneng. Kahanan omah sing kebak cecaturan saiki wis ilang diganti karo rasa kasepen ing jero atine Jaka Tarub. Jaka Tarub mung bisa nemokake panglipur saka kagiyatan berburu ning alas. Maro kasil burone marang tangga teparo minangka cara kanggo nglalekake rasa sedih.
Nganti sawijining dina, rasa bosen gawe dheweke menyang jero alas sing arang dijamah menungso. Nalika dheweke nyedhaki sendhang ing sacedhake grojogan, kanthi samar-samar dheweke krungu swara wanita ngguyu kanthi bunga. Nanging kaya-kaya ora mungkin ana wong wadon ing papan sing sepi kaya ngene. Dheweke banjur goleki sumber swara kasebut. Dheweke kaget banget ing ngarepe ana 7 bocah wadon ayu lagi adus ning sendhang. Dadane deg-degan, ambekane munggah mudhun lan dheweke ngerti yen iki dudu menungso, nanging peri sing lagi mudhun saka kayangan. Ing watu gedhe ana tumpukan 7 slendhang warna-warni. Joko Tarub ngerti yen dheweke gelem njupuk salah sijine, mula salah siji peri kuwi mau ora bakal bisa bali mabur menyang kayangan. Kanthi ati sing ora karuan, antarane ya apa ora, dheweke pungkasane ngodot slendhang kuwi lan njipuk slendhang sing wernane abang. Liyane banjur dibalekake maneh ing papan awitan. Nalika srengenge wis wiwit arep angslup, para widodari mentas saka sendhang kanggo siap-siap bali menyang kayangan. Nanging kahanane dadi kemprungsung amarga cacahe slendhang ora jangkep 7, ilang siji. Slendhang sing ilang yaiku slendhang duweke widodari sing aran Nawang Wulan. Kanca-kancane banjur ngewangi goleki kanthi kesusu amarga wektune ing bumi wis mentek. Pungkasane kanggo keslametane kancane kabeh, Nawang Wulan lan para widodari liyane sarujuk kanggo langsung bali menyang kayangan tanpa Nawang Wulan. Nawang Wulan ditinggal dhewean ing tengah alas kanthi ati sing kemprungsung. Surup wis malih dadi wengi. Nawang Wulan golek papan sing aman kanthi rasa wedi. Nawang Wulan ngrasake yen ana wong sing ngetutake dheweke. Wong kasebut ora liya yaiku Joko Tarub. Joko Tarub nyedhaki Nawang Wulan sing awit tambah panik. Kanthi niat sing katon tulus, dheweke nawani kanggo nglindungi Nawang Wulan. Dheweke bisa nuduhake papan sing aman kanggo ngiyup lan nginep bengi iki. Nawang Wulan sing ora duwe pilihan liya nampa undangane Joko Tarub kanggo nginep ing omahe. Tresno jalaran saka kulino. Joko Tarub kasil ngepek atine Nawang Wulan. Sakwise sawetara wektu, Joko Tarub lan Nawang Wulan diparingi bayi wadon sing ayu dijenengake Nawangsih. Tak lelo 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 lido Cep meneng ojo pijak wae anakku sing ayu rumane yen nangis dak ilang ayu. Dino-dino mlaku kaya biasane.
Sak membere kayata pasangan enom sing wis omah-omah, Joko Tarub lan Nawang Wulan uga mbagi tugas, maruh tugas. Joko Tarub isih kerja ning sawah lan berburu ning alas. Dene Nawang Wulan bantu bojone ramban kegodhongan kanggo jangan, kerja ing pawon, ngurus anak lan umbah-umbah. Masak, macak lan manak wis dilakoni kabeh. Nanging ing saburine rasa bungah iki ana wewadi sing didelikake. Yaiku wewadine Joko Tarub lan uga wewadine Nawang Wulan. Joko Tarub ngrasake ana sing aneh karo stok beras ing lumbunge. Lumbung pari iki ora tau sudo, malah kaya-kaya saya nambah akeh. Ora ana enteke. Suwe-suwe kaluwarga Joko Tarub dadi tambah sugih. Aku arep umbah-umbah sedelok. Aku lagi masak sego ning pawon. Pesenku aja nganti dandang kuwi sampeyan buka. Mengko wae aku sing ngentas segone. Sampeyan ngomong nawangse wae ya. Mergo dipenging, Joko Tarub malah kaya dikongkon. Rasa kepingin weruhe wis ora isa dimpet maneh. Nalika bojone wis budal adoh, kanthi alon-alon Joko Tarub buka tutup dandang. Dheweke njumbul tenan. Kaget. Mergo ing jero dandang kuwi mung ana sak beras tok. Lan iya bener, isine mung beras siji tok. Dadi iki jawabane, kenapa pari ing lumbung kok ora tau sudo? Nah, iki berase mesti wis mateng iki. Nalika Nawang Wulan bali saka kali, dheweke langsung mriksa dandang ing pawon. Dandang sing kudune wis kebak sego kaya biasane, tibake isih tetep isi sego sak upo. Mangerteni yen ana pesen sing diterak dening bojone, nesune jeblok. Hah, apa sing mbok lakoni, Mas? Kok iso? Saiki kasektenku kanggo masak sego wis ilang, Mas. Wiwit dina iku, dheweke kudu ndeplok pari kanggo dadi beras kaya dene wong sak baene. Wektu mlaku kaya biasane. Nanging beras ing lumbung wis ora kaya biasane. Suwe tumpukan beras lan pari ing lumbung dadi kari sithik. Nalika Nawang Wulan njupuk beras sing isih ana saka ngisor lumbung, tangane ndemek barang sing halus. Lan bener, iku ancen selendang. Selendang abang duweke dhewe sing wis digoleki sak suwene iki. Rasa atine Nawang Wulan campur aduk. Dheweke bungah kasil nemokake slendange sing wis ilang. Nanging ing sisih liya, dheweke sedheh merga rumangsa diapusi dening bojone dhewe. Wong lanang sing ditresnani lan dianggep kanthi bangga minangka pahlawane. Raine Nawang Wulan malih dadi nesu. Iki maksudnya apa, Mas? Maksudku apik, Dik. Dadi kowe nyolong selendangku, Mas. Tega tenan kowe, Mas. Nesune Nawang Wulan ora iso direreh maneh karo panjelasane Joko Tarub. Joko Tarub njaluk ngapura kanthi tenanan. Dheweke bakal nebus kesalahane kanthi kerja luwih sregep lan luwih tresna marang dheweke lan anake. Luwih saka sadurunge, luwih tinimbang wong-wong liyane. Nanging Nawang Wulan ora bisa ngapura kaluputane bojone. Kanthi ati sing abot, Nawang Wulan nganggo slendange lan banjur mabur bali menyang kayangan.
Saiki Joko Tarub mung iso ngresula kesalahane dhewe. Dheweke kudu ngedhekake putrine dhewean. Nalika Nawangse katon kangen karo ibune, kaya pesene Nawang Wulan, Joko Tarub banjur ngobong gagang pari. Ngarep-arep Nawang Wulan bakal teka nyusoni anake. Apa awakmu wis teka Nawang Wulan? Kanthi cara iki, dheweke uga bisa ngilangi rasa kangene marang Nawang Wulan, senajan mung bisa ndeleng saka kaduwan. Paling ora nganti anake wis ora butuh disusoni maneh. Cerita iki mulangake awake dhewe supaya ora miwiti tumindak becik nganggo tumindak sing ora jujur. Amarga senajan sepira ati-atine awake dhewe ndelikake perilaku sing ora jujur, pungkasane bakal kabongkar. Sesambungan kuwi kudu dibangun adhedhasar kejujuran. Lan piweling liyane yaiku nalika awake dhewe nesu, awake dhewe ora kena kesusu gawe keputusan, apa meneh keputusan penting. Yen sampean duwe pinemu liyane, monggo sampean tulis ing kolom komentar.